Que lo va. Udah ambil cicat tali. Boleh kita tasin kiling-kiling gitu. Ini temenanan gak saya aku. Alah, malah candi sorati apa moro itu ngapa tak jadi gitu. Iki lho nang gambar kowe sing kira luar negeri nang. Wajahku payu. Sapa wong eta? Yo iya ra. Rangko, ora cek aku untuk undangan mana ora mau beneran. Eh? Siap dan Rai ini siapa tua? Siapa tua kok? Iya kok 6 kalau yang botak aku malah kau sing ngakak an iya, itu botak yang dua profesor loh neng. Gimana kau diam? Tuh, ini ya gitu lah dulu. Kita tai si Ijiw yang ganti ya. Iya, kita ya arah macam. Malah bahaya kok. Ini mana? Ini main luar kain. Kok dengan ini payu? Eh? Si Jolari pita dengan ini kok? Tak main lah. Entah kuatir uang kau nongko takok. Iki uang tau apa? Mesti ngono. Aja melu aku. Iya, betul ini ngene. Jadi jam belum ning ngene ra ngerti. Kalau jatuh gini, ini buka, seneng kan gue? Seneng ra kowe. Tamu ra nang seneng. Lah lek ana tamu saya ngira kok digawe kopi ta apa lho iki kok saya. Ya Gusti. Ya Gusti. Wong ta kowe iku ngerti ta ora. Akal ta ora. Kopi we. Tak buka tak kene ngono aku lek ana tamu muri kopi ta we jalan lek kapok. Iya. Ya mau aku tak muri kopi tok katane. Ngono tamu kan tetep dhewe sih ngene mas dalili wong. Kene iku carane ku anu lho kok lak dadi artis dino iki wis kok ributi lho gemes. Arek gawe kopi ana kan jek ae nak toko. Ngono Mas, katutno temenan. Eman. Iku. Temenan. Mau mule to mari kok, katutno. Iya, ngono ta katutno. Heh, iya. Kan ku kok sing iku ora tau sekolah ngomong ngono iki. Ayo kadek mau. Gerak. Durung lagi habis kadani. Suwe ya. Eh. Iki kan iki foto. Ayo, lek kelasmu mulai sepi kok. Tapi ngene kan ana asal usule. Iki aku cek iki. Iku wae Pak Solo. Anu. Oh, kok ya engko. Wis ripot ngono. Celo. Cek video nata iki. Kopi padenan, Bu. Ayo. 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 Ayo.
ono no? Ono. Kerja ribet ya. Ibu. Paling ribut iku. Sakit dadi sirit kritis. Kilo iki lho. Kok akhir kene iki kabar iki? Ono kan dari bosnya malah menang tak ada bosnya.